langsung nih. Assalamualaikum kesehatan lahir batin Yuswa ingkang barokah lan mugi-mugi kita sedoyo angsal barokah manfaat nipun beliau-beliau Lan tansah kula hormati panjenenganipun almukarromah Ibu Nyai Hajah Lamatul Waridah. Mugi-mugi beliau senantiasa dipun paringi kesehatan lahir batin lan mugi-mugi kita sedaya angsal barokah ilmu nipun beliau. Lan tansah kula hormati panjenenganipun Saiful Bad Meniko, Wonten, Panjenengani pun Pak Haji Begi Herdiansah, kalian pasangani pun calon Bupati Blitar, Panjenengani pun Bapak Haji Rianto, Niki Alhamdulillah sekalian sekalian Pak Haji Rianto sekalian kali Garwone, Pak Haji Begi sekalian kali Garwone. Nah. Pulau Dewi Ning Tengah. Nah. <laughs> alhamdulillah. Mugi-mugi nopo ingkang dados hajatipun beliau Pak Aji Riyanto kalian Pak Haji Begi dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lan ingkang tansah kula hormati, alhamdulillah niki kakak-kakak kawulong nggih, hadir wonten panjenenganipun Gus Dalhar ning ning lan sedaya mawon lan para pimpinan-pimpinan Nahdlatul Ulama PC NU Kabupaten Blitar, pimpinan muslimat ingkang hadir, ingkang mboten saged gula sebat asmanipun setunggal-dinis setunggal, setunggal. mugi-mugi mboten ngirangi raos hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya. Keluarga nggih. Wo matur nggih. Lan ingkang tansah kula hormati seluruh Keluarga muslimat Kabupaten Blitar yang sangat luar biasa. Ini wau kalau langsung saking berdosaewu ini ku batu subuh dalam ini ku. subuh kerantan pijat mantun pengajian, nawai kering, e terus kerokan Nekaknya itu kan pijat subuh. Subuh ngapeli keluarga muslimat ingkang semaan temriki. I e semaan teng mriki niku pun rame wau. Tapi kalau mek liwat thok, kranten pun mboten kiat. Jadi liwat masret. Wis ngantuk tekan omah turu. Terus siang tangi malih. lebar bar magrib niki wau kali anak kula kok keturun. Lah Pak Haji Pi ki mlebu teng jorongipun kula. Nduduh yo maeh. Ndamel kok Moro-moro yang -moro naik lantai bawah tanah barang. Nigo, Kinyapo, Terus mulai didudahi. Nih gue senggeri ya kulangnya. Ini apa Pakcik Beki ini? Terus baru ngomong, tangi wakti bano kulang ngipi. Woy yo, begitu memang ini Pakcik Beki kulangnya. Tadi keturun baru maghrib ini kok ngapun. Tadi ngomong ini kulang yang waktu lima. Yang waktu lima gak le. Oke, amin. Taduh sendiri waut yang luar biasa sedaya. Nopo, enjing pun sema'an Al-Qur'an insyaallah Al-Qur'an itu akan mensafaati siapapun yang membacanya mugi-mugi awake dhewe kabeh niku pikantuk syafaatipun Al-Qur'anul Karim amin Allahumma amin Lan ingkang tansah kula hormati masyarakat sekitar lingkungan Wonodadi, mugi-mugi berkah acara dalu punika masyarakat lingkungan sekitar dipun inggahaken derajatipun dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kita sedaya saged hadir, saged kempal, saged ngalap barokah. Jantiko mantap sakit ngalap barokah panjenengan ipun piantun piantun ingkang istiqomah ingkang luar biasa karanten al um niku adalah madrasatul ula ibu inu ibu itu adalah madrasah pertama bagi anak anaknya nek teng blitar niki kok ibu ibu niku wis regep muslimatan istiqomah semaan istiqomah pengajian insya Allah akan menumbuhkan generasi-generasi penerus yang luar biasa. Mugi-mugi anak turun kita, datus anak turun ingkang minas solihin, ahli ilmi wa ahli khair. Salawat serta salam, mugi kunjuk kaulah aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi Yuna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mugi-mugi kita -mugi sedaya pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Sakderengipun nyunung agunging pangapunten, nika Mas Kaji nggih matur kalih kawula. Kula nggih mboten nyangka, Gus. Kula kinten niki wau nggih kalih hataman Al-Qur'an, hatamanipun Al-Qur'an Jandiko niki nggih acaraane mungkin nggih saterop niki tapi ternyata nih wau meh teko pasar barang mriko. Dados ngapunten menawi mboten disiapi layar. Keranten nggih mboten nyangka ternyata ibu-ibu sing pengen nyang wong ganteng wake. nyang Mbak Rianto maksudnya. Ya Allah, lo ya kutunggu yu nih waw, tiba na wongnya uwa jen katah tenan nih waw. Masa Allah, luar biasa. Mungkin-mungkin jenengan sedoyo pikantuk baru Al-Quran. terus kita sedoyo niki hari ini itu dihadapkan dengan kegiatan-kegiatan yang sifatnya kadang yo adem panas hawane niku yo kadang yo ora tek penak keranten nggih ke usum pil kadang ngaten iki. Ngih to? usum pil kadang ngaten iki. Mila Gih luar biasa, nek keluarga muslimat niku ngawon kegiatan-kegiatan sing sifate kados dalu puniko, kados milai dinten muniko, semaan Al-Quran, pengajian di mana mana dibesarkan. Keranten memang hawa ini saat meniko niku kadang gih panas. Lagi kita sedoyo niku memang butuh ingkang namine kegiatan-kegiatan yang berupa amal soleh. Dados Allah subhanahu wa ta'ala Wonton surat an-nahl niku Ndawahakan Man amila solihan Min zakarin au unsa Wahua mu'minun falanuhyanahu hayatan toiba Niki wau wow, jenengan nek semaan Al-Quran Mesti nyemak utawi maos ayat puniko Man amila solihan Min zakarin au unsa Wahua mu'minun falanuhyanahu hayatan toiba atausipun napa sapa wong sing gelem nglakoni amal saleh, mbuh kuwi wong lanang, mbuh kuwi wong wedok. Dalam keadaan beriman, tiang punika nglampahi amal saleh niku nggih yakin nek sing dilakoni niki perintahipun Allah, sing dilakoni niki wau perintahipun Rasul, Rasulullah. Nglakoni niku nggih kalih mantep. Kaya panjenengan niku wau Jantiku mantap niki tidak hanya sekedar nama tapi jenengan niku yo mantep tenan, yakin tenan. Senajan dina iki mang dinten napa niki waw? Sabtu, Sabtu napa? Senajan Sabtu pon iki aku rado dolan, iki tak nggih semakan. Senajan tokoku iki tak tutup. Iki mang drepku libur sik. Iki ngaritku tak lembur tak tempur ndik wingi. ngaret libur gitu lah tapi panggah makam to waduh sih lah wis kok jenengan niki wau wow, bela ning amal soleh jadi ket tisu, subuh pun tuh gimriki yakin <coughs> yakin wah oh, aku kelingan perintahipun kanjeng nabi uang kok mojo alquran Quran, Quran kuwi bakal nyafaati sing mojo dan setiap satu huruf itu akan mendatangkan kebaikan di dalam diri kita. Dan setiap satu kebaikan akan dilipat gandakan sepuluh kali lipat. Lanjut dengan yakin. Iki perintah iki. Mojo Al-Quran, jogo Al-Quran iki perintah. Pun lakoni. Dan ini jeng jenengi mu'minun ngeten Maka apa yang akan panjenengan peroleh? Fala nuhiyannahu hayatan tohiba. Jenengan uripe bakal ditoto gusti. Allah. Mugi-mugi sedoyo ingkang rawuh Niki uripe ditotoh kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Milo, kaya panjenengan Dengan lekas kemerungsung. Uripe kok lekas kaya gak pena. Lekas kemerungsung, lekas nopo, kudu bie, kudu bie. Melaku kudu bingung. Dilampai mawon amal soleh. Dilampai mawon amal soleh. Demene semaan, mangkat semaan. Demene pengajian, mangkat pengajian. minimal nek ora tergugah ngelakoni loro karo wimang demen kumpul wong soleh ibarat uang sering lingguh karo bakul minyak wangi insya Allah ketularan wa wangi lah panjenengan sedoyo kembali kali bunyai bunyai lo yakin insya Allah panjenengan sedoyo niki perempuan perempuan yang solihah luar biasa. Kulo ngaji kali jenengan niku ya minder wong jenengan niku tiang sae ahli smaan gek kula niku tukang ngecek ning garangan. ya ora tek pas gek tangi turu pisan. Niki wau. Lah, falannuhyannahu hayatan thayyiban niki wau dipun tafsiri malih. Imam Qurtubi wonten Tafsir al -Qurtubi. Imam Qurtubi wonten Tafsir Al-Qurtubi niku ndhawuhaken. hayatan toyibah itu tadi dapat digapai dengan tiga cara. Yang pertama apa? Al awalu annahu ar-rizkul halal. Panjenengan dengan niki nek pengen pikanto urip sing hayatan toyiba sejalan dengan dawai pun Imam Qurtubi piye carane panjenengan dengan niki wau setiap sesuatu yang dimasukkan ke dalam tubuhnya ini rizki yang benar-benar ha halal bener-bener halal lihat yang sak mangkin ngeten iki hawane usum-usum koyok ngene iki kadang sing ditakokne apa usum pil kadang ngene iki enek iki enak duwite apa ora iki engko metu biro iki engko duit apa ora ke jamane pilpres kae ket pilpres pil bub pil, pil bub niku titik-titik ngoten Lah ternyata ketika awake dhewe iki kok manut kancane kiwa tengene rus titik didik, -didik panggah kok ning ngono kuwi bahkan koyo metu tenan bar kuwi kuwi mangniate piye bar kuwi mlebu ning awake dhewe lah niki sing dadekne angel awake dhewe niku entuk hayatan thayyibah mulane sing kedah dibenahi nggih ngoten niku Kok ae dewi ane wis gelem pengajian wis gelem solawatani wis istiqomah. Ayo diproses. Piye ure piki mang melaku gen bener-bener pena. -bener Alure kegiatan niku agen pena ngibadai gen khusuk. Poin yang pertama kata Imam Qurtubi adalah ariskul ar halal. Itu untuk menggapai hayatan toiba. Jadi dawe gusti Allah hayatan toiba niku ditafsiri ayat niki wau kali Imam Qurtubi. Wonten tafsir Al Qurtubi. Yang pertama adalah riskul halal. Wis mulai apa wae. Ariskul halal, kae dhewe ngingu sapi, ngingu wedhus, pengin wedhuse iki mang barokah, sapine barokah. Piye suket iki mang ora ngerit neke tanggane awake dhewe. Dini ngerit neke tanggane ae ya nembang. Dini kok ora ngerti, ya dijoli kan ngoten. Lah diperbenahi. Dan mungkin awal Dewi kok wisiso mengondisikan diri kita benar-benar memasukkan sesuatu yang halal ke dalam tubuh kita baik nek golek maupun bentuk barang memang benar-benar halal dengan bakal oleh keistimewaan saking Allah Subhanahu Wa Taala opo sing panjenengan suwun datang Allah niki gampang diijabah kalian Allah Subhanahu Wa Taala omong sa omongi gampang mandi Mulakno rata-rata kiai ingkang saged jaga daharan riyadhah tirakat ahli hikmah ngoten niku lho. Ulama-ulama ingkang ahli hikmah ngoten ahli riyadhah niku masyaallah. Dawuh sak dawuh, donga sak donga niku gampang mandi. Wah kaya jenengan nek jaman riyen wah swan rono sowan rono mbah iki sapa? Cilikanku sering dijak sowani bi. Ula ngoten niku. Mbahi kono mbahi kono. Lainiki, piantone memang ngantos-ngantos. Jadi ngelebet nih opo nih awa ini ngati-ngati. Orang kau ya edwis pelemi tangga gemantung pangan, rambutan ceblok pangan, duit ceblok sai, malah ngarep-ngarep buk menoenek sak koper ceblok. So pengerti nih kaji beki. Lenge. Wes saya duit pikirannya nggak ternai. Lah ternyata poin yang paling penting gimana kita itu benar-benar memasukkan sesuatu niku sing sa'i. halal. Uang wes seragam semaan, seragam pengajian, solawatan, mari sing ising dilebok awak ini kau wow, bener-bener steril, api, wah wow, istimewa. Sejalan dengan apa yang didaukan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, atib mat amaka takun mustajabat dakwah. Api ono pangananmu, opo sing kok nining awakmu, gimana perbaikilah sebaik mungkin, takun mustajabat dakwah maka dungo dungo ini panjenengan bakal diijabah kalian Allah subhanahu wa ta'ala mugi-mugi nopo ingkang datus hajat panjenengan dalu punika es tu dipun ijabah dini Allah subhanahu wa ta'ala amin Allahumma amin nomor loro Dawi Imam kurtubi kuncine hayatan toibah nomor kali nopo asani al-kona'ah nomor kali kona'ah nrimo takdiri gusti Allah kot aflaha man aslam waruziko kafafan wa konna'ahum lohu bima atahu awa edwi kabeh ini beruntung sekali ditektir kalian Allah dadi wong islam terus ditektir dadi wong sing kecukupan diparingi rizki diberi rasa kona'ah oleh Allah atas apa yang diberikan kepada kita dan ini kaya edwi Maksudnya kono niku pripun? Nrimo takdiri. Wah oh, jenengan ngeten iki kadang ibu-ibu engko sing rada kilaf ngono beh ndane ya penake dadi Kaji be iki ya. Ndane ya penake Bu Kaji hari niki beh iki acarane nyapo iki? Nyapo biyen kok ora aku wae ngono. Ya ta. Lah biasane ngono kuwi. Monggo cah-cah ning pondokna rasane-rasane ya ngono kuwi kadang beh aku kok pengin ngono. kene cacah ning pondok golonganane kentus iki biyane ngono. Gus ngateni Kaji Bekil lagi nopo ya? Mikir sesuk tuku apa aku ya ngono. <guluh> sesuk tuku apa ngono. Dadi mikir Gus ya, sesuk tuku apa. Hooh, karo wis ketuku kabeh aku ya ngono. Lah. Lah kan sing garahi awake Dewi lara kabeh iki kan ngeten iki. Krana enggak konaah, enggak nrimo takdiring Gusti Allah. Lah biasanya nyun 100 tiyang setri niku memang katah ngoten iki jeneng susik. Wong wedoki biasane ora patek konakah ngono kuwi, kemrungsunge. Nak ndur jagung, panen mang diarep-arep 4 juta oleh rong juta ono nesu, no ora tuku kelak, galuk apa kalung, ora sida tuku gelang. Piye to iki mang, pah iki mang nek piye seneni neh. Padal bojone ning sawah sampe gegeri panune bek. Wis sampe klempoh kleruneh. mang wis diancang-ancang wedak, tuku wedhak sing skincare sing bihane ditum-tumne Gus Idam ana kae dilalah bali tiba patangewunan neh. Wis si ikemrungsunge. Lah iki wong wedok niki lho jenengan maksude ngeten iki gen ora kepedhenan, kok wis kepedhenan wis rumangsa so semaan mari kuwi ora Karena kunci hayatan thayyibah ing Quran niki wau dawuh Imam Qurtubi nomor kalih niku konakah. Konaah ahni kuno kunopo, nrimo takdiri Gusti Allah. Artinya apa? Yakin 100% bahwasanya semua manusia itu memiliki bagiannya masing ma masing duwe nikmati dewi dewi coba nih dewi dewi koyo kulong itu nih pengen koyo Pak Jirianto, Wah, Pak Jirianto biar sudah Bupati kiar nyalon neh, kayak kita iyo dadi neh, lah gusik demi kiar atraksi, dilalah dadi pimpinan ning garangan ora telaten apa aku sing maju bupati Malah malah karu karuan malah ora karu karuan lha kuwi engko aku dadi bupati ngono kunjungan ngono wis acarane ora kok ngewangi wong ora kok mikirne ora mikirne birokrasi nuruti mbok-mbok foto wis kuwi malah kabupaten e ora maju kaya kula riyen ngono Pertama dolan mau Pak Jibe ki, sing supirku sing Yadi, sing Jiber kabeh mek pah poh pah poh poh. Poh roh air mancur poh. Roh nggih latihan golep poh. Roh taman poh. Dilalah nginep mlebu ning jeding, poh kenek nggih playon. Mek mangan poh. Akhirnya metu ka gawangan ngene Gus jenengan mboten sir to raketang gehe sak kamar sitok tok sing apik to wonten sitok tok ono nggih ayem ngeten iki nyawang pondok malih uelek mariko mekaji <laughs> <laughs> be Lambe <muru ya>, <laughs> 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 iki lambemu kuwi aku ya ngono le iki lho uripmu lara kabeh krana awakmu ra angin ngene iki kula katene dadi sak ya Allah Gus wonten griane kaji be iki digekne stik daging ning pondok niki masyaallah blindrang neh <laughs> iki <laughs> iki blendange makwi neh ngono ngono ya Allah lah iki lho sing gareke dhe loro kabeh ya kuwi mari cetuk kancane kudunge luweh apik kudunge awake dhe paling lawas leres nggo mboten mari majlisane karo kancane ini, ru kuwe kancane krelap-krelap simer-simer ru kuwe awake dhewe enak bolote mumet mm, neh Lha iki kan ngono becek cetuk kancane, kancane gelange sak lekek. Dilalah gelange akeh dik tas kadul nggih tandur. Mumet ne, Leres mboten? Lah, iki sing ngono kuwi, mobil ning omah wis ikhlas. aku mobil Agya papansah ikhlas. metu karo kancane nek wah cetuk sing Innova Ribon. Wis wingko wis bojo kleru neh. La kunci hayatan thayyibah yang nomor dua ini adalah al qonaah. Piye carane ae de iso qonaah takdir Gusti Allah ae de didadekne apa niki wau ae de kudu siap. Lah cacah kuwi mangkem rungsung pasar gambar kula ngaji. Tak jekne bab qonaah kuwi mang jebor yadi kabeh tato tak lumpukne kabeh qonaah. Ya iki lho ae dewe sing akhire loro kabeh. Krono napa mari mlebu omahe Kajipe iki sirah iki kebleken air mancur. Sirah iki kebleken lapangan goleb, silah iki kebleken apa? Jeding sing gedhi iki mang. Akhire uteke iki beg bondone Pak Kajipe iki. <laughs> Akhire mumet. Mumet. Ndak kaya tatu iki nate. Pak tatune lho sing mualaf anyaran Islam iki lho. Da. Tidak nampak BNB ini Pak Haji Beki, ngapun ini ah iki ini maling ngomong ini dunia, maling ngomong ini kona-ah Kok tugel ini tiktok, jadi kata-kata tatu tas numpak BNB ini Pak Haji Beki. Mulai mau beli dek sedan biasa, maling ini mau mandek gambar. Bane ini dicek ini KB, apa? Dikira bocor, karena sekoknya kok maling rabe enak, tumpak ini rabe enak. Karena lah kaca ini kok tatu ini memang oleh lima. Nah. Terus akhir-akhir ini kusurip malai rapenak kabelah. Sing datengnya rapenak ini ternyata bukan karena kita itu hidupnya memang tidak enak. Buten. Tapi kurang neri, neri Mulakno ini pun ngaji, pun ngeteniki. Terus iso noto uripe, aris kul halal, golek tola halal, yo iso. Ngelebok nih barang sing halal nih ngawain, yo iso. Kunci hayatan tentu yang nomor 2 adalah alkona. konakah nrimo takdiring Gusti Allah. Kabeh wong duwe bagiane dhewe-dhewe. Lah wis ngono ae dhewe kabeh, wis alhamdulillah. Senajan bojoku nduk Pak Jibe iki enek omah eneke kae ya wis diemplok ae Wis dinikmati sak enek-eneke Daripada ngko ning omah jenengan no wasu, kabeh disemir biru ya. Malah budreg malahan. Malah, malah ngelu kabeh ya toh. Lah nggih, okay. alhamdulillah, masyaallah. Lah kuncine konoan niku sederhana, dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata-kata unduru ilaman asfala minkum. Awake dipicaran iso ndelok wong sak ngisor e awake Walatan duru ilaman huwa fauqa kum sing dideloki wong sak ai, sing entheng-entheng. Oh Mulakno kula niku kadang nggih nyelehne ati kula kadang. Nek pengajian nyeluk rondo sing anake akeh, sing bojone tas ninggal. Kon ngacung. Nek ra nyeluk apa wong sing apa. Tingginye nyelehne ati kula. Krana kula niki bahaya banget. Krana aslul maksiat niku sing pertama dawe Kanjeng Nabi niku takabur ujub. Lah kaya kula niki potensi banget. Lah wong kula muduk mobil barang wis diswerang wong kok. wis di demi wong sing olem kae iki lho padahal wono dadi omah padahal karang ayam kene Allah gusti ya allah gantenge subhanallah tabarakallah sedekah allahul kabeh diwaca kabeh ampek budrek aku dadi niki aku, aku kok pasar niki lho no, pakci wong wis wirid diwaca kabeh subhanallah walhamdulillah wala haula illa billahil aliyil azim Taka-taka ini dalamnya pun tinggi, merikim awan. Masa kini karang aku yongguman, aku yonggon. Kaya aku padahal kawah-kawah tangi turu ngateniku. Lah ini bahaya bagiku loh. Bah, sumum bukmun barang umyun, pahum layar jikun barang kabeh diwoco. Sampai raja ini kok diwoco kabeh. Wih sembar, hamim ainsin kof barang. Kowabeh diwoco. Lah ini bahaya. krana kula tau ngaji dawuhipun Kanjeng Nabi asul maksiyah niku atakabur wajib la kula niki potensi bahaya mulane kula kadang ning tengah-tengah pengajian ngono sinten iki sing daleme tebi ati kula niku gen seleh oh, wo ya Allah wong kuwi kok adoh-ado yo ngko muleh ranggo apa-apa yo ranggo parcel yo ora disangoni gek numpake apa kademen masyaallah selehne Kanten prinsipe kono ah sederhana, unduru ilaman aswala mingkum, deloknu wong sak ngisor panjenengan. Jenengan nandur kaya ning kanan niki, kanane panggung iki nandur lemah sak ru, lemak e kok sak ru ya, 50 ru ya. Nyawang mungko sing lemah sebau ya ngowelu. Oh. Tapi nek nyawange sing buruh nyawangi sing sak nesore neh nyawange sing napa lah insyaallah ae gampang dadi wong su syukur lah nek jenengan iso syukur insyaallah asyukru qayyidun dil maujud syukur dapat mengikat nikmat yang sudah ada wa sayyidun dil mafqut dan syukur dapat mena

dipun ijabah dening Allah. Amin Allahumma amin. Sing nomor telu kuncine bahagia dawuh Imam Qurtubi, kuncine Gusti Allah gin kebahagiaan ning uri awake dhewe nomor 3 yakni adalah tawfiquhu ila taat. Ah. Kita selalu mendorong diri kita untuk to'at sebaik mungkin. Piye carane awake dhewe niki terus dari hari ke hari iki mang rang puas. dengan hasil atau apapun ibadah yang telah kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Deres sedina semisal sak lembar piye so bulan ngarep atau minggu ngarep nek wis katam tambahi neh pirang lembar neh pirang lembar neh pirang lembar neh taufikuhu ila Orang kalau terus selalu berusaha mengembangkan ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan fokus untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Dadi raka ber mikir liyane, mikir nikmate uang ra kober, mikir apane wong ra kober, uripe tambah penak. Tapi nek uang niku wis ra sempat nglakoni ketaatan, cara bahasane lari sak niki napa? Suwung, ngentleng. Mesti engko maksiat-maksiat niki bakal mlebu ning uripe wong kuwi Akhirnya Akhire engko ngomong nih. tanggane Akhirnya... sirek hasud karo dulure akhire engko malih maido wong ku akhire malih piye-piye lah niki niki potensi malih ae maksiat terus potensi adoh saka Gusti Allah mula kuncine sing pertama urip bahagia rezeki halal qonaah mari kuwi nyurung awake ta'addateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kita sedoyo saged melampai. amin Allahumma Amin. Terus yang paling penting malih kita sedaya hari-hari niki niku potensi diliputi kehinaan. Ining di wong iki pokoke urip potensi diliputi kehinaan. Niki fitnah kan gedhe banget ning dinti wis kemrungsung, wis gedhe banget. Wis wong niku difitnah piye piye, piye biasa. akeh usum hasud nggih ngene tapi engko mari pil kadhai biasane yo mari. Mila panjenengan kedah rukun. penting pesan kula kula atur ini datang panjenengan sedoyo dalam pemilu pilkada 2004 2000 29 Kabupaten Blitar Niki pesan kula namung setunggal dijogo persatuan si tok tok wes ora usah mikir lia liane dijogo persatuan nih jadi jenengan rukun piye Indonesia ini tetap jogo persatuan Indo Nesa. Wes si tok di jogo tok, ya tak? Wes ora usah mikir lialiane, terus ora usah mikir lo-loan, ora usah mikir menjatuhkan satu sama lain buat Nusa. Kerana ni bahaya banget. Potensi uang ini semak lo-loan, baru menjatuhkan satu sama lain ni kum penting. Apa nak kau ibu-ibu sehingga seragam ngaji ni kip bahaya. Milo wonten Al Quran, wonten surat Al Isra, sing jinan woco, wau enjing niku. Tipun dawakan kalian Allah Subhanahu Wa Taala. Walatakfu malaysalaka bihi ilm. Dan janganlah kamu mengikuti apa yang kamu tidak mempunyai pengetahuan tentangnya. Ojo melu melu, karo uang sing ora dingerteni pengetahuan tentang orang tersebut. Saat ini gue uang kadang moro moro nyapo, moro moro nyapo. Koyon diicah esting ini. Enak sengtako aku, kus saat ini ngaji, kaji begi yuk rapat tau dum-dum duit jadinya, nopo. Berarti cak ST, padahal pak kaji ben melok ngaji aku nengdi yunus. Tas dora emang, tas ajaib ini isi ini mulai rupiah sampai dolar. Lah, karena orang-orang memang kurang ngerti, bocah-bocah jamaah ini kurang ngerti, garangan-garangan ini kurang ngerti, padahal... Pak Kajibe iki dinten iki nek ngaji kula teplok nyawabub niki mumetenan. Males bolak-balik ben sak mobil kali kula nepeh. Ngeten iki kula budregus. Lah napa Pak Kaji? Lah nek nderek ngaos jenengan mboten saged sedekah. Kan pelanggaran. Iki e Pak Kajibe iki kok mudum-mudume dhuwit pelanggaran. Aku dhewe mumet. Malah raga dewe aku. Jadi cetuk ronda cetuk apa malah raga dhewe. Ora ngono nyilih duwite margana. kirung sampe isu wis ditagih Gus wau wow, 500 lho ya aku ya <laughs> nek ngejak Pak Jebbe ki penak Gus nika Gus mesane nika disabilitas Gus nika ngene lha niki wis ora kena dipenging ge sak dereng kenal kula niku wis ora melajari babakan niku nek kula apal hadise sedekah so, dak da, ning Quran iki babakan sedekah so, aku wis me apal tok iso ngejekne tok nglakoni ora patek ora patek nyekel ae dewe njangoten niku Tapi kronoke dhewe ra ngerti ana dhewe kadang pomali mikir ngene nyapa kok ngene nyapa kok ngene lah padahal dhewe ngerti ora ngerti mila niki pemilu kadan iki kula nyuwun jenengan sedaya pun mboten usah kata-kata mboten usah bingung pokoke dijogo Sijidok tok pesene Sidam masyarakat militer kudu kompak siji tok persatuane dijaga Indonesia kok aja sampai. mari iki huruhara mari wis apa jenenge tukaran lok-lokan saterus-saterus nang tanggane wis ora usah wis pomake dhe delokne meneng wis pokoke eh, siji dijo jogo ngoten wis niku thok e wis ngono ya aku tak ning nganu priki penting wis teko ngono lho niki kula ngapunten lho Mas Kaji niku aku ora mbah layar ngapunten ingkang kathah Mas le mboten mboten dikinten yo tiange niki tok timbakno sak kabupaten Blitar to niki Lah nggih gening prigi kono sak lapangan kok no, ngenteni piye iki Aku yo bodreg Aduh sampe ki, waw, pie, iki mang di gugah bojoku sampean iki wae piye iki dadi kok cah arep mangkat sekolah ngono lho rasane bodreg Aduh, tapi alhamdulillah. Pokoke ngoten niku mawon. Pokoke nomor siji dijogo, nggih. Okay? Wis bareng-bareng ae dhe sing kompak, sing rukun. Kae dhewe niki alhamdulillah Pak Riyanto niki ae dhe kenal, Pak Jibe iki ae dhe iki wis ngerti piantune pripun, wis mugi-mugi diijabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pun kula ginten cekap, saking kula cekap semanten. Ngapunten ingkang kathah. Wal minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nyuwun dalane nggih tak teng pinggiriyan